Mboten saged nyanyi kok. Oh, pun. Wah, Pak Camat mboten iso nyanyi niku aturan panggung panjenengan lak sampun nate pirsa to. Sapa wae munggah panggung yen ora nyanyi ya ninggali. Kuwi. Antemane ning kono wis mesti. Mboten sakniki mumpung enten Mboten napa-napa. enten anak-anak kula sami standby nenggo dawuh dampingi Pak Camat nggih purun. Napa niki iki? Nderek merdika kersa panjenengan Bapak. Napa menika ingkang nyanyi mawon kula tak mirengake. ngaten. Engko tak tinggali sira ora maksud. Oh, kula dadi wah. Aku ora enak. Mangke Bunda ndak kewengen. Nggih, nganu. Mangke TF mon, Pak. Gantos mawon nggih. TF ya, Pak. Gentosan. Nggih. Nika ingkang kawula aturaken warga masyarakat Sendang Rejo. Nggih. Mugi-mugi kinaringan kabul hajatipun. Amin, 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 amin. Allahumma amin. Amin. Mekaten nyuwun pangapunten kawula pungkasi Pak Kidalang nyuwun pangapunten ingkang kathah mboten saged dugi dalu wong kala wau sampun sedinten teng Lerep terus bablas mriki kula nggih mangke nak bar Pak Mas Garing nggih ajeng nyuwun pamit. Paling mboten ngestreni limbukanipun. Nggih. Insyaallah. Nggih. Menawi mboten ngantuk wong sesuk tasih glidik. Enten tombone ngantuk, enten tombone niki ayu-ayu. Monggo Kadan Swarawati. Matur nuwun. Mekaten ingkang kawula aturaken mbabile anggen kawula matur kirang pas, kirang angkreng penggalih panjenengan sedaya mawantu-wantu nyugeng gunging samudra pangarsama. Matur Wa muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken gunging panuwun dumateng panjenengan. Bapak Camat. Piro iki? Nggih, sembah nuwun. Waduh. Cair. Hamus Kalimasoto. Iki memang sengaja ora tak lebokke iki ngenteni kancane teko apa ora. Ngenteni kancane. Ngenteni kancane. Niki tasih lenggah Bapak Lurah, Bapak Kadus, Bapak RW. Nggih, nah niki dipun selani. Murih saged gangipun wong niki nggih. Genduk-genduk niki pun ngentosi giliran napa melih niki Tatin nika. Prayogine panjenenganipun Ibu Tatin dipun jumenengaken. Pimpinane ning panggung iki sapa? Ki Gareng Sumarbakti. Ora iso. Lah sinten? Ah, sing entuk akeh kowe kok pimpinane aku. Nggih mboten. Kowe sing merintah. Pimpinan itu berhak untuk memerintah anak buah. Tatin kae gur tamu. Sik niki mboten penak niki, tak urus niki Pakde. Apa? Kadang panitia rawuh teng jenengan setunggal mobil. Heeh. Tiang kathah. Heeh. Nggih to. Sami nuwun sewu sowan teng jenengan kala wau njenengan ngendika napa? Jenengan ditodong ngoten to. Iya. Lah tenggen kula niku kadang panung prido sami mawon. Sami mersana. Mersana piye? Nggih, mersana kalih kula niku. Oh, nyanak to. Mboten. Mersana Diperes ngasih sak garinge niku dadi ya kula dinyang sak mumpung isih enom. Oh, ngaten nggih. Akeh dono driya. Leres iki. Ngono, kowe yang tua dadine mulya kaya aku. Oh, ngoten. Iki ya mung kebacut. Sapa iki sing diaturi? Panjenenganipun Ibu Tatin Lestari Handayani nggih. Nggih. Monggo dipun spot. Jebul kae sing Anti-anti wis